maneka. Satu-satunya penerjemah bahasa wayang ke bahasa Inggris Ibu Kitsi Emerson. Tepuk tangan untuk panjenengane. Upami Bu. Niki ngonoan niki. Niki diboyong teng Amerika. Oh saged. Wayangan ngangge basa Jawa kinten-kinten mriku saged nampi mboten? Menawi mboten diterjemahkan nggih angel nggih saged tamu pintas ingkang sabetan mawon. Oh ngaten, harus pakai penterjemahan. Nggih menawi sabetan mawon mboten ning tiyang maca remen inti cerita dan permasalahan dan tuntunannya. Nun sewu. Wonten Amerika nggih wonten gongso rigid ngeten. Wonten kathah sanget, wonten kinten-kinten swidak set. Swidak set. Langkung, mbok menawi 100. Swidak. Lho teng mriki gamelan digadekke lho Bu. Sampeyan panjenengan nggih saged ngendang. Nggih saking suami kula nggih. Niki ajeng ngendang. Sekedhik saged. Mulya sik. Harga dikendangi Bukit sih. Nggih. Sinom mawon nggih Bu. Sasundi? Sinom Parijoto nggih. Oke. Saged terus terima kasih. Membuktikan beliau tidak hanya teoritis tapi ya praktektis. Nggih. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Asale saka telu Potongan po iku tambane apa Kepo asale saka telu Den rapato adine rada gelo aja
Ya karo berkesenian ya disambi olahraga metu kringete dadi lan sehate. Tes. Tembungmu olahraga ya mini maling apa piye? Lho nyatanipun jenengan ya joget iki kesenian. Ya Wong nggih. joget akhirnya dadi keringet kuwi kesehatan. Nggih. Nggih. Ning wancine dudu yamene olahraga yamene iki ya tetep ya dalam rangka ngemban budaya. Oh iya, nggih. Mergo gamelan muniki penake yen dijogeti lan ditembangi. Leres. Dhisik. Mila sing jenenge wong urip niku ngendikane Swargi Pak Dianom aja ninggake tembung ibu. Nah kae. Iman, budaya karo olahraga ngono kae. Nggih. Nggih. Sejalan seiring sejalan. Nggih. Iman budaya lan ulah-ulah kuwi. Iya, olahraga. Lah ya olahraga. Nggih. Wah jan marem lho iki nganti perang gagal nganti meh gara-gara sik ditenggani Pak Menteri. Iki panjenengane wis kundur ya lumrah mesayah, Mas. Nggih. Besok pagi masih ada agenda. Ning awake dhewe tetep melanjutkan tugas yang berikutnya. Nggih. Wong ki sing mirsani ya isih akeh. Iki lurukan lho, Mas. Lurukan pripun? Ora mung saka papan kene sing cedhak iki saka kiwa tengene Jakarta do rawuh mirsani. Nggih, leres. Tombo kangen ana sing saka Tangerang, Bekasi, ana sing saka Banten, Nggih. ya ana iki mau. Ana sing saka Solo. Sapa Solo? Loh, ning kontrak ning kene. Oh iya. Solo ning kontrak ning kene. Nggih, mila marem niku mboten kaya yen sowan mayang wonten Laladan Jakarta niku saestu Mas Gareng. Nggih. Nun sewu ngantos jam ya enten mboten angger daerah lho biasanipun niku kathah. Sameneika angger bar limbukan niku sing mirsani sampun telas. Leres. Ning Jakarta tetap beda. Nadyan to manut jam kula meh setengah loro ning sing kepareng lenggah jenak pinarak tasih kathah. Ini sebagai bukti bahwa Jakarta adalah penonton tolok ukur di Indonesia. Amin. Ya kapan-kapano ora wong ki ora ninggal budayane kok Mas. Nggih, leres. Nggih matur nuwun dipun tenggani dipun rewangi melek-melek iki ngiras-ngirus tirakatan menjelang 17 Agustus. Menyongsong ya Mas Gareng. Menyongsong kemerdekaan. Nggih. Aku seneng ae iki. Iki kepasang gendera merah putih. Merah putih iki artinya apa? Loh, cetha no, merah itu adalah berani, putih adalah suci. Alah. Kuwi kurang nyemangati. Neng lagu kayak enek merah darahku, putih tulangku, lho. Lah pokoke wis ngerti pasti yen tulangmu kuwi putih. Ya kira-kira. Merah kuwi meraih kemerdekaan harus dengan perjuangan merah. Betul. Putih punya nyali menghadapi penjajah dan tidak senang merintih. Nah, apik. Nggih. Oh. Mila niki kula pasang ten mriki. Nuwun sewu, nadyanto suasana niku ora iso pisah kali politik. Nggih. Niki adalah ajakan kepada warga masyarakat semua. Silahkan kibarkan biru, silahkan kibarkan kuning, silahkan kibarkan hijau. Namun merah putih harus tetap di dadaku. Lah ngono kuwi. Wis pokoke arep apa wae kena sing penting merah putih. Nggih, leres. Mula iki pemersatu bangsa. Nggih. Lambanging bangsa. Ning Nggih. ya aja lali, bangsa kita Indonesia ada dasar Pancasila. 5 ya. 5. Iki dadi dasaring negara menjadi kuat. Contone driji menungso kuwi ya diklumpukke kuat. Kowe yen jotos wong ngene lak ora krasa, Mas. Heeh. Ning yen 5 ki mbok klumpukke dadi dasaring negara jotoske wong krasa. Nggih. Mula dasar negara kita Pancasila dadi dasar nglumpuk dadi siji. Negara kita dipimpin oleh seorang presiden. Iki presiden. Presiden kuwi duwe anak buah jenenge Menteri. Menteri kuwi di kantor jenenge Kementerian. departemen. Oh iya. Nah iki letak departemen menteri-menteri kita di sini. Iki titipan iki kudu tak tokke iki. Piye? Iki titipan iki departemen hukum dan HAM. Wong ora iso maca, ora iso nulis, utang ning koperasi hukume sah. Hukum dan HAM, cap Oh, niki jempol. jempol, Iki nggih. departemen Infocom. Kok Infocom? Loh,
kantor Kementerian Budayaan pundi niki? Nika nggih iki nuding nudoke. Iki Nggih. iki Departemen Peternakan utawa Pertanian Peternakan. Kok iso? Wong niliki pitik arep ngedoke nganggo iki. Sluk. Iya. Iki nglambangke. Oh iya, peternakan. Iki genah Departemen Agama. Kok iso agama? Loh, wong tukar cincin ning jari iki mesti. Oh, mula diarani jari manis. Manis. Iki Departemen Kesehatan. Ya ra. Iya, Mosar jane bol-boli jempol ya suwek no. Iya. Ning janjane ora apik yen kara-kara kuping ngangge driji mboten pareng janjane. Lho, ning wong iki wong lambang kok. Lambang ya Mas Nek Garing. yen digegem kene Menteri Pertahanan dan Keamanan sapa nggodha negaraku awas. Dibuka biak Departemen Dalam Negeri diwalik Departemen Luar Negeri. Diobake sithik duwite akeh Departemen Keuangan. Wah iya. Nek yen digegem loro ngene Menteri Pemuda dan Olahraga. Oh, iya. Diobake ngene Menteri Sekretaris Negara. Ngetik. Ngene Menteri Urusan Wanita. Apa kuwi? Ubah-ubah. Oh iya. Loh, maju kena emansipasi kena, tapi tugas seorang ibu adalah tugas rumah tangga. Iya. Lho. Kuwi kanggone sing gelem. Ayo. Wong jaman saiki modern kaya sinden ngene iki ora ana wektu nggih mbah-mbah. Kowe sik kowe rasa kebiayah kowe mung padune arep ngarani bojomu to. Kok dadak sinden? Mbok wis bojoku ora gelem mbah-mbah. Bojoku iki ora tau takon mbah-mbah pancen tak penging lekah nyandak aja iman-iman tanganmu. Arep setrika aja lek kena panas ku ndak malah sakit. Arepe isah-isah ora pareng ndak nglodoki. Tak mulyake bojoku kuwi. Ya ora ngono wong tugase utama bojo ki ning rumah tangga kok. Oh iya. Kaya bojoku ki ora dikongkoni kumbahan cekeli. Wis klumpuke. Diumbah. Terus ngundang aku, "Pak, umbah." Tetep dadi buruh kowe ora. Ya wong ya tetep ya kerjasama itu penting. Nggih, leres. Wong jenenge Nggih. sapa arep pindahan iki? Mas Gareng. Niki lak ingin menerjemahkan ke bahasa Inggris lak Bukit Si. Bukit. Beliau adalah sudah berpuluh-puluh tahun meneliti tentang wayang. Nggih. Mila nuwun sewu kanthi sanget wekdal wonten limbukan wau kagem Bapak Menteri lan ugi para staf-stafipun menika wekdal ingkang mirunggan Ibu Dr. Kitsi Emerson, monggo paring apresiasi. Untuk membuktikan bahwa betul-betul beliau tuh paham wayang dan menginggriskan wayang. Nah, iki kudu dites. Oh iya nggih. Duduk. Ya. Monggo ya Bukit Si mriki. Oh, mriki. Oh, terien. Timun sikarate ayo bangun bareng-bareng. Asing sayo orang Yasna Kenyang Awas Sekarang Nabung ada sipon Kulit kayu belas Satu-satunya penerjemah bahasa wayang ke bahasa Inggris Ibu Kitsi Emerson. Tepuk tangan untuk panjenengane. Iki nun sewu Mas. Dari beliau berjalan ke sini mencari jalan yang ora gelem terobos, tegese sopan santun etika tetap dibawa. Dan ke sini pun beliau tidak mau berdiri, lenggah. Iki lho, iki sing wajib, iki ngajeni. Nggih, tata krama Kyai Jawi nggih niku. Kowe iki tata basa barang ora krama. Iya, karo tata-tata wae. Nggih, wilujeng dalu Ibu. Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Wadah, Kados pundi kabaripun? Kamu kok bojoku karo aku ora tau basa lho.
Malah Bukit Si basa. Niki nuwun sewu. Pidalem wonten mriki wonten pundi, Ibu? Anu wonten Solo. Oh, Solo. Janipun Karanganyar. Oh nggih. Nggih Karanganyar sami kaliyan. Karanganyar. Nggih Oh. Karanganyar Kludran. Tanggane Kota Grok nih. Leres tanggane Mas Petro. Pak Dalang. Pak Dalang. Oh, ini ora klambi abang kok. Ora. Ada lagi klambi abang. Bukit Si iki sing kagungan Sanggar Ekalaya, Laladan Kludran. Ekalaya. Colomadu. Niki ingkang mirsani kepengin sami weruh. Aslinipun saking pundi Bukit Si? Oh asli saking Amerika. Amerika. Nggih. Lan Tenun negara bagian pundi, Bu? Michigan. Non? Dereng pirsa nggih. Michigan menika pembatasan kalian Kanada. Dados utara sangat. Wonten kata telogo batasan kalian Kanada. Negara bagian Amerika. Amerika Serikat. Anu RW pinten? Terus nanti? Enten RW mboten mriko. RW RT ngoten. Ning Nggih RW RT mboten wonten. Oke, ning nun sewu lho. Niki cukup membanggakan bagi kita Matur seorang nuwun. Ibu Kitsi yang mau mempelajari sekaligus ikut-ikut nguri-uri budaya Indonesia. Matur nuwun. Kula nresnani sangat kalian gamelan, wayang, kula nggih sinau kerawitan. Kula nu kan kali gamelan senenge mboten umum kali yogane jeli. Wong joget menjadi tabuhi karo kanca-kanca kaya. Lho, ning jelen ning tresno ngono. Nggih. Wah, penonton Jakarta hebat sangat nggih. Nggih, Ibu. Hebat sangat. Kula kemetan nalika rumiyin sering wonten pentas wonten Jakarta, Nggih. Jakarta Pusat, ke Marrakesh, ke Bekasi. Wah, penonton Jakarta kados penonton Jawa Timur nggih. Laras. Mirip. Laras. Dados anteng sirep gatosaken. Nggih. Pun pancen niki ngene Napa kok. Mbak menawi asli saking Jawa Timur? Lah nggih. Ngeten lho penonton anteng kok wayangan arang-arang. Mbok nggih dikerepi sesasi pisan. Napa malih ingkang mawi pelawak nggih. Oh, wow. Sang saya arang-arang. Oh, Nggih Bu sami remenanipun klasik-klasik ngoten Lah niku. klasik-klasik biasanipun. nek wong ngangge dagelan sakniki hukume wajib. Nggih. Nggih, nuwun sewu. Tetep. Iki arepe atakon apa karo Bu Kitsi? Nggih memberi apresiasi pagelaran malam ini yang diselenggarakan oleh Kementerian Kebudayaan ngoten niku. Nggih. Kementerian Monggo, Bu. Kebudayaan luar biasa toh. Nggih. Anu dana Indonesia Raya, kalian pintas-pintas. Leres. Mboten mandeg anggen anu nyupport kebudayaan. Nggih. Nggih. Bu badhe tanget nih. Nggih. Ibu lah wonten mriki menerjemahkan wayang menjadi produk berbahasa Inggris. Nggih. Wonten Amerika kathah ingkang migatosaken mboten. Wonten mboten namung Amerika, nggih Eropa, Australia. Oh. Amargi bahasa Inggris internasional. Dados ingkang wonten Prancis, ingkang wonten Jerman, Austria, Kongo. Hongaria, wonten Tokyo, wonten Singapura. Soale nggih bahasa Inggris sedaya nggih pirsa. Nggih. Nek upami Bu. Nggih. Niki ngonoan niki. Niki diboyong teng Amerika. Oh saged. Wayangan ngangge basa Jawa kinten-kinten mriku saged nampi mboten. Menawi mboten diterjemahkan nggih angel nggih saged tamu pintas ingkang sabetan mawon. Oh ngaten, Nggih. harus pakai anu penterjemahan. Nggih menawi sabetan mawon mboten ning Oh. tiyang maca remen inti cerita dan nggih. permasalahan dan nggih tuntunannya. Nun sewu. Wonten Amerika nggih wonten gongso rigid ngeten. Wonten kata sangat wonten kinten-kinten swidak set. Swidak set? Langkung mbok menawi 100. Swidak lho teng mriki gamelan digadekke lho Bu. Ora. Niku korbane niku. Niku sampun kok. Nggih. Sampun rampung. Sampun nate. Nggih. Wah, dadi cekap damel kita ingkang bangsa Indonesia niki dua Bu.
Ya bangga kebudayaan kita sampai ke Amerika, tapi juga takut. Takutnya nanti justru yang memperdalam orang Amerika, yang bangsa sendiri malah melupakannya. Lah mila menika dipun niki Kementerian Kebudayaan ngawontenaken ringgit dalam rangka nguri-uri dan memasyarakatkan dan menguatkan wayang kulit di bangsa Indonesia ini. Ning ibaratnya kados cinta nggih. Umpami panjenengan cinta istri. Nggih. Lajeng wonten anak ugi mencintai anak. Mboten mengurangi cinta kepada istri kan. Dados tiyang Amerika belajar gamelan mboten berarti orang sini mboten. Oh ngaten. Dados ya kados Mas Danang Surya Putra menika mucal tiang monco. Nggih. Nggih. Kata enggak monco. Niki anu mucal. Niki nggih mulan wong monco. Nggih. Anu nggih. Weh, dadi niyaganipun Mas Yoyok niku nggih ampuh-ampuh sedaya. Dosen. Nggih. Dados mboten sisa kuwatir menawi tiang monco remen. Nggih. Berarti ada jalaran tindak monco mucal. Oh ngaten. Nggih. Wonten Amerika guru kula rumiyin saking Eromoko Wonogiri. Eromoko Wonogiri. Lajeng guru menapa? Vokal. Guru gamelan. Nun sewu. Panjenengan sok ngastok gamelan. Nggih, leres. Nabuh bareng. Saged nyekar napa Bu? Nggih, pengetahuan wonten ning dasare swanten mboten sae. Mboten napa-napa. Mengke anggere wonten sing ngeloki kula patenane. Pun bakunipun kajengipun piyayi ingkang mirsani dalu menika pirsa Bukit Si niku nggih saged nyekar. Bukit Si iki langkung prayogi menawi ngasta kendang. Oh ngono. Lek piyayi putri iso nembang memper, lek pengendang putri jarang ngono. Oh. Niku. Panjenengan pirsa suami kula. Nggih. Pengendang. Oh, pengendang. Bapak Wakidi. Pak Wakidi. Mila sakmenika panjenengan nggih saged ngendang. Nggih, saking suami kula nggih. Niki ajeng ngendang. Sekedhik saged. Anu, mulya sik le. Harga dikendangi Bukit Si. Nggih. Sinom mawon nggih, Bu. Sasundi? Sinom Parijata nggih. Oke. Saged terus terima kasih. Membuktikan beliau tidak hanya teoritis tapi ya praktektis. Nggih. Nggih. Praktektis saya. Ayo teoritis karo praktektis. Nggih. Coba kaya apa Mbak Dian Munasirah ya Mbak Dian ya. Sampeyan sing nyekar mumpung senggaan iki anyar tentang kuliner. Ayo. Wah, hati-hati ya coba. Jogja Solo nganti tekan Jawa Timur. Coba banter-banter engko wak pitike mencolot lho. Nggih, Ibu Kitsi Emerson nggih. Coba kaya apa nggih. Kaya ngene piye monco ki anggere sinawi jan sak wis sak tuntase ora tau kok setengah-setengah. Ora tanggung. Nggih. Ampun, monggo Mbak Dian. Susu segar saka Boyolali suara suling dan suara sego tiwul Wonogiri.
sing saka gudeg saka putra Yogya Ibu Dr. Kitsi Emerson luar biasa. Matur nuwun, betul-betul dibuktikan beliau tidak hanya komentar tapi juga bisa melaksanakan. Lah iya kaya ngono kuwi. Jan. Mila kehadiranipun kaya Bu Kitsi wonten Nuswantara ki lak dadi pamecut. Nah, Mas Gareng. Nggih. Ing atase Piyai Manca kaya ngono le gandrung le tresna karo budayane dhewe. Yen nganti awake dhewe anak putune iki nganti ora diwanuhke, ora diweruhke apa kuwi gamelan, apa kuwi wayang lan sindenan. Iki mongko awake dhewe kepaten obor tenan. Betul. Iki yo pokoke anggere ora ana sing neruske iki gelone setengah der pokoke Mas. Nah iya. Ya wis contone kaya aku iki. Anakku wedok-wedok kabeh sing arep neruske Gareng ora ana. Apa ana Gareng kok wedok akhirnya timbullah gareng-gareng seluruh Indonesia tak kei support, tak kei semangat. Enek paguyupane yo anu. Ana apa kuwi? Biyen pertama tak jenenge PGRI. Artinya Paguyuban Gareng Republik Indonesia. Wah iya. Ning saiki wis ganti. Napa? P3. Apakah itu P3? Paguyuban Pupur Putih. Ning iki kabeh mempersatukan supaya tidak ada persaingan di antara kita. Ya.
Ya entuk saing ning saing sing sehat adu kreativitas. Positif. Nah, ngoten. Kula belik ning kanca niki wau wit sore enten sing ngersakaken Mas Gareng. Napa Mas? Nggih. Mbak Winong Nawangsih. Oh, niku diteni wong sak jagat Lah ora. nggih. Mau teng ngajeng pun Winong nderek nggih. Oh, pokoke kita Pak nderek nggih. Oh, pokoke sing jenenge Kenong niku sapa jenenge? Winong kok kenong ora. Ayo Winong kuwi dinteni wong sak Indonesia apa? Ah iya nggih. Lah menika ugi wonten layangipun. Katur dumateng Ki Dalang Cahya Kuntadi ing pagelaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dalam rangka menyongsong HUT RI yang ke-81 tahun, dalu menika badhe nyuwun gending. Napa? Mares 45. Nggih. Sampun katur to, Pak. Sampun. Kagem Bapak Menteri saha Ibu. Nggih. Bapak Mayor Sindu Cibinong. Oh, nggih. Edi Yitno Basuki Bekasi. Matur sembah nuwun saking Pak Adi Suhadi Notok. Wah, piyayi lawas iki. Ah iya mesti rawuh lek kuwi. Pak Adi Suhadi Notok. Kagem Bapak Dalang Cahya Kuntadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jeng dalu selamat malam Pak Cahyo beserta rombongan dan karawitan Madangkara, semoga selalu jaya, amin. Saya mau saking kula Pak Katno Pacitan Bekasi, ugi saking kadang kula menika Pak Joko Saptono saking Cikarang nggih ngersakaken lah menika ninggal katresnan ya nggih. Nggih ijol bola-bali melu gawe pamflet neng medsos ya, Truk. Ayo. Nggih. Ya coba kaya apa? Ya. Ninggal katresnan. Nggih. Sing nyanyi Ya Winong Nawangsih. Oh, sik benake lambe, sik. Wah, penyanyi ya gerar nyanyi didempul barang. Iya. Ya ben perfect kok penampilannya kok ya. Ayo. Oh ya betul. Wah, lho. Ngene iki lho. Ketok banget ndi sing wis duwe bojo, ndi sing urung. Bedane apa? Lho yen urung duwe bojo ki ngene dikongkon sik urung ngadeg. Terus Kresat. Ning angger sing wis duwe bojo, ayo nyanyi. Oh. Aku bojoku lak ya ngono kae. Ayo mapan. Les. Iya. Ayo sayang. Yo, sing saramban dangdut yang kedua, lah iki kasanah budaya meneh Mas Gareng. Napa? Digarap jaranan ala Tulungagung. Apa jegos? Loh, aja nyepelekke jalma tan kena kinira. Ora jalmatan kena kinira. Tulungagungan ya apa iso? Dhewe candi. Lah iki perlu sing sampean entuk informasi kok aku nggih niki. Iki bocah Tulungagung saka Kuta Marmer. Kene. Bejo lho, ana wong wedok tak gandeng iki. Alah. Iki Gandeng kakung kok iki ya. mau terus terang sore mau aku Mas mengke Winong kudu nyanyi. Siapa itu? Ya penggemar kene iki. Maksudnya siapa yang manggil kakungku ini Mas? Masa kayak gini patut diceluk Mas? Ya wis anu monel. Wah menyekmu lho. Dalam. Kowe jenengmu Winong sapa? Jangkepe nih Mas Ayu Winong Nawangsih. Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ya. Bocah endi? Aslinya Tulungagung. Tenan Tulungagung. Nggih. Berarti iso joget iki engko ya. Insyaallah. Ora, tenan yen kowe pancen wis ora kuat, kowe wis dibojo ta kowe? Dereng. Lho umurmu ki pira? Tesih 22 tahun. Lho 22 wis pancene ngedu kok. Masih semester 7 saya. Oh, ngrampuke sekolah sih. Nggih. Oke. Ning buktekno bahwa kamu seniwati dari Tulungagung sing iso babar kabudayaan Tulungagung. Amin. Ya, Nggih. Joget to aku mirsani. Waduh. Saya juga mau pamer loh. Kemarin itu pas Pak Menteri menyelenggarakan Festival Sinden Muda Nasional itu saya alhamdulillah dapat juara 1. Sinden muda. Iya. Alhamdulillah Mbak Luput Juara siji. Iya. Loh, kok kowe iki apa muridé alap-alapan Sukesi? Kok alap-alapan pripun to? Kok alap-alapan? Ora lah ya tegese muridé Bukesi to. Nggih no. Juara siji tingkat nasional. Nggih. Sinden Muda. Iya, Festival Sinden Muda. Waduh. Makasih. Ya wis cukup ngerti ora tak adiayo. Lah jenengan ki apa dengan diain opo? Wong mangan padha mangan jatahe kok nggak diayo.
Ya paling ora mangestoni sing sepuh karo enom. Oh iya, tak pengestoni puja paestuku. Sing sepuh. Ya pokoknya sukses ya, Dok. Nggih, pangapunten. Sukses karirnya, sukses pendidikannya. Amin. Amin. Wis. Nggih, Mbak. Aja tuwa-tuwa to. Agar ana wong wedok ayu-ayu terus mbok mbahke lho. Yo Omplung. Ompreng. Wong wis tuwa ora gelem ngakoni tuwa. Ya nggih, matur nuwun. Monggo dipun aturaken ninggal katresnan, muga-muga keluarga besar Kementerian Kebudayaan tidak akan ninggal rasa tresnane marang budayane dhewe. Ya. Dados. biasa. Dan jogete luwes tur apa ki mendalami iki mau. Tegese menghayati cahayu iki bayan kemringet kok nang ngisor irung dhuwur lambe ya. Keringete nang kene. Nang kene iki lho, bojoku kan kemringet nang cengel kene lho. Beda-bedane wong mergo kae ya wis umur bojoku. Lah iya. Wah iki. Lah piye dijolne apa piye? Apa? Dijolne apa piye? Mah kae ngrejekeni kok. Wah iya. Tur ya enak. Kae pengapak wahyu katentreman kae. Oh iya. Lah iya. Purba sejati ya. Wah iya. Purba sejati nggih. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pebunden kula Bapak Samsul Hadi. Nggih. Direktur Bina Kepercayaan Terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Nggih. Ugi dumateng Bapak Imade Dharma Suteja, Direktur Pemberdayaan Nilai Budaya dan Fasilitas Kekayaan Intelektual. Amin, amin, amin. Bapak Agus Widyatmoko, Direktur WBTB. WPTB ya? Mbuh aku ora roh. Oh, tak kira Wanci Indonesia bagian barat. Nggih. Nggih, iki diratani ra iki sing Yo, nyanyi. nggih. Mbak Birgita dan juga Mbak Tri Hastuti Tirnawati coba kaya apa? Lah iki. Iki sing diarani bobo kilumbo ya iki. Piye? Cingkala bola-bola cing ya iki. Ayo, kene saya ayo. Aku rata. Iki loro iki sik kinyis-kinyis perawan kabeh. Di Loro iki? loro iki Heeh. bojo takhayul. Lah piye to? Birgita Perawan. ngonoan kae. Perawan tahun 90 nih kok. Oh, wis balik nama. Wis balik nama, mudun mesin. Ayo sayang. Aduh, kene jajar Pak D, pangku Pak D. Waduh. Kene. Pak D tengah, Pak D. Iki dong ngelokke aku, Mbah. Aku ora nesu mergo rambutku wis putih, pipiku wis keriput. Rambut putih bukan masalah, pipi keriput bukan masalah. Itu saya anggap hadiah dan saya syukuri. Saya bisa merasakan hadiah ini. Tapi banyak orang yang tidak bisa merasakan hadiah ini karena musibah. Hati-hati ya jenengan mungkin kegolong wong sing kena musibah lho ya. Ya kabeh didongake panjang umur, sehat barokah. Lah ya aku dongake. Kula uripe sing hati-hati. Lah ya ngono to, Nduk, Cahayu. Lho. Wong tuwa iki badine iso ngrangkul ngene barang iki lho, Mas. Pak Haji, awas Pak Haji. Apa? Sampeyan wis haji lho. Loh, engko mudhun panggung wudu meneh ayo entuk. Ya, Bir. Dalem, Pak. Yen mau si nganu winong saka Tulungagung. Iya. Yen saka awakmu saka ngendi, Nduk? Dari Kediri, Pak D. Jawa Timur. Iya, Pak D. Isih sekolah Sudah lulus, Pak D. saka ngendi? Loh, isi Solo. Murite
Mas. Ya enggak, Pak Yoyo itu anu pedalangan, Lah, aku kan kowe- karawitan. Oh, karawitan muridnya Mbak Kesi. Loh salah lagi, Bu Kesi juga pedalangan. Mana jenengan nih? Wong lek ra ngerti apike takon dhisik aja bedhek ngono kuwi. Loh aku ora tau ning isi, aku kosong kok. Isi tegese Institut Seni Indonesia. Jurusan Seni karawitan. Oh ya ya, wis lulus ya, Dok? Sampun. Alhamdulillah S1. Kowe kok ngendi? Pak De, aku ya dicedhaki to. Nek nakoki sing kaya Birgita, aja dibeda-bedakne. Tekonono to Pak De. Mas. Piye? Ki golek kecap kei lombok tutulke enak tenan iki. Pak De, sugeng dalu Pak De. Jenengmu sapa? Kula. Heeh. Kula Trihastuti Retnawati Harumawangi sepanjang hari. Sese. Dan selalu di hati. Dibaleni meneh baleni ken do krungu kae kanca-kanca. Nama saya Heeh. Trihastuti Retnawati Harumawangi sepanjang hari dan selalu di hati. Alias Manuhara. Aku wedok Pak Yoyo. Wedok toh? Perawan. Tak kira kaos kaki ora. Saka ngendi omahmu? Kula jenengan takat anu griya kula. Heeh. Kula cahetanan. Etan ki ngendi? Cah ngawinan. Oh ngawi. Ngawi, nggih. Ngawi kok ngawinan. Lah nggih kan arane Sragenan, terus pundi Semarangan. Lah kula niku kan ngawian, ngoten lho Pak De. Ampun pikirannya Kowe kocok. ora kleru to, Mas? Nyapa? Ki sajake rada sempet lho. Loh, ambak kaya ngono sing jenenge Mbak Tutik kuwi penggemare akeh. Iya, Pak. Tutik lover salah satunya akeh Mas Wijosino akeh Tutik lover ya. Oh ya. Niku adik kula niku. Oh. Iya, adik. adik saya. Niku wae trayakon kula ngetutke mriki njaga sayang. Kajenge mboten ilang ngoten. Kowe iki omong apa? Ya isu-isuan lah Pak De. Ora kek sik iki takon jujur. Nggih pripun? Kowe wis di bojo. Kula. Ha. Kula sampun. Wis di bojo. Sampun lha enten napa ta Pak De jenengan Ya, napa ya wis, remen kon- kalih kon- kula? Wis. Pak De remen kalih kula kok tekok ngoten. Apa? Ada hati sama saya. Ya yen mendem gelem. Wah. Mendem katresnan ya, Reng. Lho ya mendem katresnan nek didasari mendem katresnan gelem. Kula nggih tresna kalih jenengan Pak De. Hah? Tresna kalih semangate panjenengan. Sing Senadyan to sepuh tesih semangat lho jenengan. Tolong Mas, sing streaming dipateni Mas. Lah ngopo? Bojoku nonton TV ku didol. Mekrok dan Tuti, Nggih. iki kowe barengi Birgita. Nggih. Kowe nenggo dawuh Pak Dalang kon nyanyi apa? Ayo, matur Pak Dalang sing apik. Pak iya. dalem. Nggih sakmenika kula niku dipun dawuhi menapa? Mas, lambene, Wah, Iya. lambene temapuk. Terah tenan, De. Wong-wong sopan iki ngono kuwi, Wong luwes kewes. Oh, wong sopan kok mujair harus dipakani. Nggih Pak Yoyo pripun Pak Yoyo? Pripun menapanipun? Nggih lah niki kula didhawuhi menapa kula serak Nggih isin lho, nembang Pak Yoyo. no. Nembang Nggih, menapa? Laler mengeng. Kula arep ngomong susah lho. Kene. Ayo Bir, ala sekarang Bir. Ayo, Apa? Anu aja Pak, kesayangan aja. Oh, Sayangan, oh Ya. ya. Ya aturake nggih. Sayang, ya coba kaya apa. Aduh, sayang itu. Bukan. Kudu kuwi to, Wah. Mungkin jenengan nek ora ngerti mbok rasa nyanyi lagu sayang kok. Sayang pati oplangi jukenang. Monggo diaturake kesayangan. Yuk berpacu dalam melodi. Oke. Sayang
Nuwun. Dadi ya dikumpliti Napa Mas? Kyai mirsani wayang niku mboten namung para pinisepuh. Leres. Mula sing sepuh ya diaturi, Sing enom ya diaturi. Warata tanpa sela. Nggih, nggih. Warata tanpa sela. Nggih. Mas Gareng, Dawuh. gandeng menika wayang kena nganggo lagon, kena nganggo lucon, ning lakon aja nganti ditinggalke. Niku sing penting nggih niku. Ampun kesusu kondur wong jenengan kretane jam 8 Dek. Kula dina niki arep mebok dadi kiri ning stasiun Gambir. Nggih. Mriko mandhap menawi penggemar enten sing badhe foto kalian jenengan mriko. Wis ajur kene dadanane kok. Nggih. Nggih, pareng kula nyuwun pamit rumiyin wonten lepat kirangipun nyuwun pangapunten. Nggih, dawah sami-sami. Tetap selamat sukses untuk keluarga besar Kementerian Kebudayaan. Amin. Dan seluruh warga masyarakat pecinta wayang di Jabodetabek. Amin. Wabil khusus ingkang kepareng rawuh wonten ing mriki sedaya mugi tansah antuk berkah barokah saking Gusti Allah. Amin.